Peneke ucul lo gedhi. Eh. Lupi, kok balik apa ora? Enggak, ora main kene. Wes mlebu TikTok tenan iki kok. Para botil-botil. Ojo dirati. Halo. Iki apa iki gembom iki? Mbakmu ndi, Mbak Muda? Halo. Iya, video jeblok wong kulunyu tiba kok. Ngana no. Ba, ini nanti lu badak deh. Di mendung tahun dingin ya mama mendung kuatan deh bengi ya. buka rai ini tapi diu ketemu diu mulai delay saya gede lah delay. Malti. Udah nyurati rayo. Ini paling kawalan dulu. Ini kawalan apa? Udah mentah udah. Saya udah mentah deh. Aku. Nah, apa? Oh, tenang. Dari banyune kuning sapa sing usah kuwi nggih. Anti kuning iki banyune. Aku mikir dhewe. Dekat Yeso. 4, 5, 6. Aku ya, aku lebih itu ya. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Halo. Iya. Mah. Cikot dhewe gelase. Demi nini. Demi. Tak biyen nai. Kowe nang kono. Jalak rupok. Bye.